Bismillahirrahmanirrahim. Yang bagi sayukjo antakumar pentong lakoni sapa sira tonju menengi sapa sira bihuquqin nasi kelawan hak-hake wong akeh kelan hak-hake menungso wa ilam yakumu senajan ora jumenengi sapa nas bihuquqika kelawan hak-hakmu wala tas'alhum lan aja ora usah mok takoni sapa sira hum ing nas an adami qiyamihim saking ora anane nglakonine nas bihuquqika lan hak-hakmu bal ahmilhum ala halatin hasanatin balik ngempet sapa sira hum ing nas ala halatin ing atase tingkah hasanatin kang apik fa inna dzalika mongko krana mengkono-mengkono setuhune mengkono-mengkono apa ahmil apa ngempet iku min akhlaq siddiqin saking akhlak-akhlake wong sing bener-bener kabeh. Niki bab napa tiyang niku kedah ngelampahi hak-hake wong liya, anjuran utawi penekanan perintah supaya wong niku nglakoni hak-hake wong liya senajan wong liya mau gak nglakoni hak-hake nenggone awake dhewe. Tur yo ora usah mo takokno ngono, ora usah mo takokno kok ndekne ora apik ambek aku ya ora usah ngono ya. Iki ngene kitabe terus piye kowe? Ora usah mau takono kenapa ndekne kok ora apik ambek aku, ora usah. Kau mau jenengan dalu niki paring berkat nang tanggane. Delalah tanggane ora aweh berkat, ora usah kepo mau takok. Ya kaya ngono iki undang-undange jere ya. Undang-undange pokoke awak dhewe kudu apik karo wong senajan wong mau ora apik karo awake dhewe. Wes ora sama takono maknane wong kudu ngempet ala halatin hasanatin, wong kudu ngempet dalam keadaan baik-baik saja. Ngempet itu ngempet sing apik, ora ngempet kowe saiki ngempet ngutus mau kandha-kandhane wong ya apa kuwi ora apik, ora apik. Dados ngendikanipun Kiai Allah subhanahu wa ta'ala menika nggadai sifat kamal. Kamal niku maknane sempurna. Kamal niku maknane sempurna. Lah kamal niku persatuan antarane sifat jamale Allah karo sifat jalale Allah. Jadi sifat sempurna iku ana lorong perkara sing ndukung, siji jalal keagungan. Keagungane Allah. Keagungan iku kaya ngene. Kaya sifat kohar. Kohar iku ora kobah kohar iku ora endi yo gak kohar yo iki wong ya. Kohar iku maknane zat sing meksa, sing gagah. Iku jenenge jalal, keagungan. Wibo. Jadi terkumpulnya jalal karo jamal iku disebut napa sifat kamale Gusti Allah utawa sempurnane Gusti Allah. Jadi kamal iku berarti mau sempurna iku terdiri dari apa? Siji jalal, gagah. Nomor loro jamal. Jamal niku keindahan. Keindahan kaya contohnya sifat Allah sing Rahman, ya senajan garangan ya duwe mangan. Iku jenenge sifat Rahmane Gusti Allah iku klebu jamal. Apa? Klebu kebagusane Gusti Allah. Utawa sifat Al-Latif, Raufur Rahim. Al-Latif manane iku sifat-sifat sing jamal. Jadi sangka sifat loro iki jalal agung karo indah iku disebut sifat kamal sempurna.
Jadi terkadang wong iku duwe haibah, wibawa sing gedhe. Tapi ora patek duwe duwe akhirnya ora iso lomo. Berarti ki mung nganggo sifat gagahe, ora nganggo sifat apa indah. Paham nggih? Angen-angen ya. Kadang wong iku wonge elek, ora gagah, neng lomane ora karu. Jadi mana ini nganggo sifat apa? Sifat jamal. Piye maksudnya iki? Oke, ya wis. Iki yo ngene ya. Iku sifat apa? Sifat jamal. Jadi terkadang menungso iku sampai nyawang ketok gagahe. Neng ketok yo bakile. Ana sing ora ketok gagahe, neng ketok lomane. Ora ketok gagah apa jenenge gagah ya ora ketok lomahe, tapi ketok lembute, andal aso. Jadi iki jenenge keindahan. Lah wong niku manut karo Gusti Allah. Wong iku manut karo Allah utawa wong manut karo awake dhewe. Iku terkadang nganggo sifat jalal, terkadang nganggo sifat jamal. Eling-eling lho, jamal karo jalal. Nek jalal iku agung, nek jamal indah. Wong iku terkadang manut karo Gusti Allah. Iku terkadang ndelok gagah tantah Gusti Allah iki cah. Oh, kaya ngono ya. Ketok keagungan. Jare sampean kaya nang Mekah ya, nang Mekah Madinah. Wong sakmono kiye iku mubeng bareng padha dongane. Mubeng nang Ka'bah. Sing diwaca padha, ketok keagungane Gusti Allah. Ya, terkadang ana wong sing manut karo Gusti Allah iku lewat sifat jamal. Jamal itu indah maksudnya aku tak manut karo Gusti Allah cah ya, manut karo Gusti Allah lah raketan piye-piye lah nyatane awakku isih duwe urip ora tau taat, nyatane isih duwe rezeki karo Gusti Allah. Berarti iki manute menungso nang Allah sebab sifat jamal. Lah menungso ikut dikongkon karo Allah kudu nganggo akhlake Gusti Allah, nganggo akhlake Gusti Allah supaya apa sing mok gawa iku iso nuduhno wong marang Gusti Allah. Jadi apa sing awak dhewe gawa iki supaya nuduhno dalan kepenak padang kanggone wong liya marang Gusti Allah. Terkadang awak dhewe ngajak karo wong ngajak pengajian, ngajak ngaji, diwehi hadiah. Lho ana ta gak ngono iku nggih? Ana. Berarti iki nganggo sifat jamal koyok-koyok sifat indah Gusti Allah. Ayo kapan rotipan malam Kamis tenang utawa apa jenenge? Apa mangan karo wedhus. Berarti sifat jamal. Ya iso menjam supaya wong iku tertarik karo Gusti Allah. Terkadang nganggo sifat jamal, terkadang nganggo sifat jalal. Jalal iku ya akhirnya sungkan lho. Ora mangkat cah sungkan cah ngono iku jenenge nganggo jalal. Iku ngatara kiai ini duwe ilmu petak sayuta. Oh ya petak sayu. Ngambil petaan. Jadi haibah luwih gede. Haibah iku apa? Keagungane luwih gede. Nggih. Lah menungso iku supaya apa? Supaya nganggo akhlake pangeran, kadang nganggo sifat jalal, kadang nganggo sifat kamal, apa jenenge jamal. Loro-lorone nek iso malah luwih apik. Ya pinter, ya ngalim, ya lomo, ya ganteng. Lah iki wis sempurna wis iki. Ya lomo, ganteng, ya gagah, dong. Iki jenenge
dari keduanya ini menjadi sempurna. Kowe nek ora iso wong panci menungso iku papake dhewe ana sing cili, ana sing jenthik, ana sing ana sing penuduh macam-macam. Nek awak dhewe iku beda-beda karek. Nek awakmu duwe ilmu petak ya nganggo apa ngajak wong nganggo gagahe. Ayo sesuk ngaji. Wonge manut. Yo nek gak iso ngono ya nganggo sifat jamal, nganggo rokok. Esuk ngaji tawai iki kabeh supaya manut tambah ketok sempurnane sifat Gusti Allah. Mula menungso iku sebab kaya ngene wong iku kudu nglakoni hak-hake menungso senajan menungso mau gak nglakoni hak-hake karo awake. Ya contohnya saiki ini lho sapa jenenge wong randualas mbah men ya randualas kapan kemis rene ning wong kene ora tau nang randu. Oh ya wis gak apa-apa Mbah ya tenang. Kowe tetep kudu rene senajan wong kene ora ro. No, iku jenenge ora sama takokno. Jahe tok gak torono kena apa ya enggak ora usah ngono Mbak ya. Iki contoh ya contoh tapi pas kaya ya. Ora usah takokno ya pokoke bihalatin hasanatin dengan keadaan yang baik supaya awak dhewe iso apa nudono wong iku nglakoni hak-hake menungso kadang kalane nglakoni hak kelawan jalal kadang nglakoni hak wong kelawan sifat napa jamal. Iku aturane Allah Subhanahu wa taala. Jadi Gus Gofur nanti cerita, Gus Gofur ku nanti cerita, wingi pas ngaji teng Hima. Jadi ana wong iku ora patek santri, omongane yo glanyong yo sowan nang ngene Mbah Mun. Dadi ana ora patek santri, lha ngono lho jenenge. Dadi wong sing iso ngregani emas ya bakul emas. Wong sing iso ngregani kiai ya iku ora patek santri, ngomong ya ndrugal ngono, rokokan kedul ngono wis. Nek santri nyawang yo miris, santri yo ana wong rono. Mbah, kula niku gadah anak, Mbah. Lah yo kenapa anak-anak kenapa? Gadah anak ora gelem manut kalih kula, Mbah. Jawabane Mbah Mun, jawabane anakmu wis kawin apa urung? Dereng, Mbah. Saiki kawinno, gawekno omah, tukokno mobil, tukokno motor. Engko lak manut karepe dhewe. Jadi nek seorang bapak ora iso didadekno panutan anak sebab nganggo gagahe, ya berarti kudu nganggo sifat lomane. Saiki pamane bojomu wis mok wiridno kok gak mandi-mandi, berarti awake menawa ora nganggo sifat sing lomo jajal lomani. Ya, mau wiridno kok isih apa jenenge isih bantah sesuk wae nganggo sifat kamal apa jenenge jamal wae dhuwit sing nduk manut aku ki 1 juta wis kindel kita jawab yo jenenge nganggo sifat napa sifat sing jamal. Ya terkadang wong iku ngajak wong kadang nyawang karo Gusti Allah iku manute sebab jamal karo jalan. Ya, lah sampean kudu iso loro-lorone, nek ora iso sing jalal ya kamal. Supaya apa? Ngajak menungso marang keadilan. Ya kaya Mbah Mun niku mau ditakoki ora manut, berarti menawa wong tuane iku nganggo ngono lho, keren modele ya. Ora nganggo apa? Ora nganggo indah, men ora nganggo lomah. Anggere anakmu moai apa jenenge dhuwit sing akeh menurut karepe ya, iku nek ora iso nganggo jalal ya nganggo kamal. Paham nggih niku sifat sempurnane Gusti Allah. An-nasu salasatun man qoma bi huquqin nas wa illam yaqumu bi huquqihi fa hadza minas siddiqin.
Loro man qama bi huquqin nas in qamu bi huquqihi fa hadha minal muqtasidin. Nomor 3 man qama lam yakun bi huquqin nas fa hadha minal zalimin. Nauzubillah min. Jadi menungso iku ana 3, yaiku man qama bi huquqin nas wa illam yakumu bi huquqihi. Menungso sing paling apik iku menungso sing gelem nglakoni hak-hake menungso liyane senajan menungso liyane ora nglakoni hak-hake dhewe. Lah akhlak sing ngene iki jenenge minas siddiqin, wong sing siddiq. Kula niku nate maca yo nek kene gitu. Nate maca siddiqin ini. Kurang luwih ngeten. Santri sing bener-bener sidik ngono pokoknya bane sidik, santri mau bakal diulang gurune senajan gurune mau wis kapun. Jadi wong nek bener-bener bener manane sidik manane bener-bener bener mesti piyambake ku ndelalah karo gurune sing wis kapundhut ditekani ya yakdotan mesti yo ngene iki yakdoh ini ya omongan biasa melek iku diulang langsung karo guru santri sing bener-bener lah sing bener-bener ku sing piye lah ya angel ya sing bener-bener bener ya angel. Dadi manane sidiki nang ngene ku pangkat sing dhuwur. Akhlak sing dhuwur lha piye ten ra dhuwur kowe dipisahi wong mok bales donga kowe didolimi wong mok bales apik iki lak yo apik jenenge kowe dieleki mok bales apik iki jenenge siddiqin kowe kok iso kaya ngono menawa lho turu yo ketemu Kanjeng Nabi meleh ketemu Kanjeng wis iki ya angel iki. Orang usah mikir sih kita bakal sambil wis sih. Gila maksud iki sih. Ya, nama loro man qama bi huquqin nas in qamu bi huquqin fa hadza mal muqtasidin. Sing nama loro ana menungsa iku sing apa jenenge gelem apik nek ndekne apik. Dadi awakmu gelem buah nek buange tau buah. Ngono kuwi jenenge nang ngene kene gak elek gak minal muqtasidin sedengan iki wis penak wis iki kabeh mau lakoni ngene iki ya yo sing mau lakoni kabeh iki yo dadi nek ndekne mbuahi ya dibuahi iki biasa. Sing nomor 3 malam yakum bi huquqin nas fa hadza minal zalimin. Jadi sing nomor 3 wong-wong sing ora gelem nglakoni hak-hake menungso. Sing nomor 2 ya ora, sing nomor 1 ya ora. Iki termasuk minal zalimin, wong-wong sing banget dolim. Lah nek dolim berarti metengi metengi ati. Nggih, iku malam yakum bi huquqin nas fa hadza minal zalimin. Mula jenengan supaya ora dadi wong sing dolim ya pokoke raketan sithik jadi nunggune hadis ngene man amana billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah sapa wong sing iman karo Allah falyukrim jarah wong mau kudu mulyakno tanggane iku bentuke ora padha siji lan siji awake sampean ketemu karo kajirone carane mulyakno ya apa dohno nek nang ngene kono ana sapi didol ya wis kaya ngono cara memuliakan beda sampean ketemu pane rasa iki ya jak cerita sekitar bubur ayam ya ngono iku lho paham ya dadi beda makane mulyakno wong iku bentuke dhewe sama napa yang mulyano kiai upamane mawai mulyano kancamu mawai ingkung iso ku mawai ingkung kadang-kadang ke mulyano kiai malah mawai kitab beda tak gak? Beda ya jadi mulyano tangga iku bentuke dhewe
ana sing tangga iku mok cedhaki seneng, moja omongan seneng, ya ana sing ora seneng. Ana tangga ku sing bentuke dhewe, ya mok tamoni ya moh, mani ya moh, ya wis beno. Jadi cara memuliakan itu piye? Mengikuti tradisi orang lain selagi tidak melanggar syariat. Kowe mengikuti tradisine wong liya selagi tradisi mau tidak melanggar syariat Gusti Allah. Dan nek melanggar ya gak usah. Cara tong anu dulurem apa tanggamu ayo do ngombe-ngombe melu ya ora ngono maksude ya. Mulyakno intine ku mulyakno wong ku dhewe. Ya kaya mulyakno aku nang kene paling sak piring cukup ya, sak piring cukup kurang. Nek mulyakno karo Pak Ban seluruh ya ora pantes sak piring ya. Kaya ngono ya. Sampe mulyakno aku sak piring cukup. Tapi nek mulyakno tukang kandro ya aja piring tok, mesti ana trek-treke cer ya. Ya to ya. Taiwangi ke Taiwan aku babek itu ya. Nggih, dadi mulyakno wong ku dhewe supaya awak dhewe iku iso nglakoni hak-hake wong liya senajan wong liya gak nglakoni hak-hake dhewe. Al-Fatihah.